batikia nantemani asmani jelas sarai niki asmani kifayatul atkia nantemani kibahagi kotor iku tersih nyambung kalian nantemani ngarep-ngarepipun yemeniko inna toriko syariatun wa torikotun wa hagi kotor sing dirani torekoh torek niku dalan mulane nalika ten Mekah kasih bukori putrik niku mesti torek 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 mesti laku laku ada bahasa Arab ekono niku kadang-kadang niku mboten niku grammar padahal torek niku maknane dalan maksud dalan dalan ora kok laku. Nggih. Lah jamae tore kentu. Dedek-dedek. Nggih ta? Pamanto. Tariku niku dalan siji niku. Lah nek nganti ra kentu. Batu dipa. Dadi apa wae niku? Ana karepe ngentul. Kenapa lajeng niku tulis sebab pirang-pirang dalan. Jangan lupa Tariqah niku dalan-dalan ilah hadratillah supaya gue wajar dengan niki sakit tumuju ilah hadratillah tumus corong-corong ini so tumus sering Gusti Allah niku kan wonten rangkaian pertama niku kudu syariat syariat niku aturan aturan itu cara dan sekolah itu buku nih. Lajeng makin tarekat syariat tarekat tarekat itu pelaksanaan. Jadi nih syariat itu pengalaman nih tarekat itu pengamalan. Makin nih pun tarekat nih untuk hakikat. Lah hakikat niku hasil. Hakikat niku hasil. Pinginane pun kula contoh. Pinginane pun kula contoh. Yo sewu lagi anget-anget iki. Wong tindak haji niku tujuane kan kepengin untuk titel, untuk pangkat haji mabrur. Jadi isane untuk titel haji mabrur ya kudune dilang prosesi kudune wonten. Pertama kudune toreko, toreko ya haji syariat. Syariat ya haji niku napa niku aturan manasek, kalau carane tawaf, carane sa'i, carane mabit, manane jumroh, niku jenis syariat, aturan. Lajeng dilampahi temriko, dileksanakno, tawaf, sa'i, tahalule, mabit, manane jumroh, niku toriko, pelaksanaan. Lah nek niku wis dilakoni insyaallah, insyaallah tapi insyaallah. Napa? Entuk titel haji mabrur. Sebab ketoke ngem gumbul si ora ngono. Kula sing sungkudon. Ketoke jamaah haji taun iki niku ya ana sing mabrur, ya ana sing sekedar mabur. Kula sukutan iki nangsa ngen kemukas daya si mabedu tapi caron daya iku tak dilek ana sing sekedar mabur sekedar tekono mulane kula sering dungo sampai saat ini kini ku Allah meja'al hajjana hajjan mabruro wa sa'yana sa'yan maskuro sebab wahai diwini ku mudah ngertos kajine kula hajine pakai jibu
kore hajine pakai sirif an hajine yimudri iki madrur apa sekedar madrur padu mugi-mugi ya mugi-mugi itu saya mugi-mugi di kuam saya mugi-mugi di kuam jadi kalau jenengan niku kesimpulannya orang kena terus kukoto orang kena terus sombong gerewes kaji ini gue sing penting apa ya dewe niku sing kusnuntun mawon berbaik sangka dumateng tiyang sanes niku ajarane insyaallah so malam Jumat niki lho menawi njenengan wonten kedan sak malam Jumat ten musala Anuda ngene kasih beton niku wonten acara bikul kopine dan mereka wanten nantul man robbana absinlana dohiran wabadina mahu senibani bi hadrodi kayamanan pangeran panjenengan dan dosi kita niki lahir ma lahir batin carono manasai kang suci iku ajarane Gusti niku jadi monggo sing husnudun awake dhewe jamiah JNCB nalika ngisine nembak gantuk kula mawon niku selfie karo apa iki jenenge Gus Rusmi Gus Rubito aja diarani sing aku orkes mboten aja diarani kula sing orkes cuma kula kepengin sapa wae tak kancani Gus Rubito ngoten maksude kula wae lawan servis kali Gus Rito nih, Ustaz Black nih. Niki monggo, monggo dilatih supados kula jenengan niki berbaik sangka. Niki wonten dene isane entuk hakikat niku kudu wonten proses pertama tarekat. Nevis tarekat mangke syariat. Nevis syariat insya Allah hakikat. Dan gini dulu ke NU waniku gitu terangkan istilahnya tan holi tan jeli gitu tan holi tan hali tan jeli NU tasawuf dia tan holi terus tan hali terus nembe tajam ini taholi ini ku pripun hati kita dirusiki penyakit iri, penyakit sombong apa yang dirusiki mana ini ku taholi ini mana yang penrusik ini insya Allah mungkin meleras dunia sekitar ini ini mana ini ku penrusik terus taholi dihiasi dengan akhlak mahmudah akhlak yang terpuji dia sih piye sing asale sudon dia sih dengan husnudon berbaik sangka sing asale ngawuan dia sih dengan hasbarul jamil kesabaran hasbarul jamil ikutan surat Yusuf ya ibu tadi hasbarul jamil Fasadurun Jamil nggih matur nuwun Al. Fasadurun Jamil sabar itu lebih baik. Dir kok piye? Nggih, sabar itu lebih baik kan sedangmu. Nggih. Kula kan sering musting niku sih karena hafal niku. Suudzon utawa ngamukan mati budhal dhewe. Iya, nek ora duwe kanca senengane ngamuk, senengane berburu sanggan kok nek mati rego dhewe. Aja gelem rotol. Iku kalau sering mesti ngoten iki. Jadi monggo dihiasi niku wae dengan kesabaran, lemah lembut. Bahkan
Sore wingi sore nang ben iku camati niku do jiger niku tak foto tak e lagu alamat anak soleh niku nggih kula damel rene ten niku sing kula terenyuh niku ra ape telu kudu asemaran bocah cilik niku akhire kanca-kanca guru niku tak kei nasihat nek mulang bocah-bocah niatono sayang disayang mawon. Kula niku sering nggih, sering ngomong karo bocah-bocah kelas niku. Kowe-kowe kabeh iki anak terbaik. Kini banget sing ra sekolah layangan. Beda. Iku lho, mancing. Ya. Terbaik, masalahnya apa? Golek ilmu, ilmu agama, posisine setara kalian tiang jihad. Walau lana farami kuli verbatim menuhum ta'ifatun ya tafak kohum fiddin waliyum dirukomahum idha raja'u ilaihim la'allahum ya daru. Aliku zaman semono iku nek ana pengumuman perang, canamno iku semangat. Musikan, semangat. Padahal perang iku iso uga menang iso uga kalah. Iya. Iya. Islam tau kalah, contohnya iku perang Uhud nih. Sampai pasukan Uhud sing sedo niku kurang lebih 70 yang dimakam noten niko. Nah ini nih kalah terus orang entek ya orang Islam. Orang ngerti pak kasi mungkin tak dan akhirnya orang ayat bahwa iya Allah yang ngelurung ilmu murah berkati berarti posisinya mencari ilmu agama ngaji itu sama kalian posisine jihad bisa bidilah sama-sama jihad ya berani kalau saya ngelem camatin niku kowe iki anak terbaik daripada sel sekolah sing layangan ramah niki masalahnya ngoten jadi monggo kula jelaskan niki mana niki diisi dihiasi dengan rasa kasih sayang. Oke, irhamu mang fil ardi, irhamkum mang fis sama. Sayangilah makhluk yang ada di bumi, niscaya kalian pasti disayang oleh para malaikat. Kita, itu loh dasar dharma loh, cinta alam dan kasih sayang sesama. Terbaikku nama manusia, kita. Tendasa dharma ini bu, cinta alam dan kasih sayang sesama manusia mulanya we kira diobat adik kula tak wai cinta alam dan kasih sayang sesama makhluk hidup tapi ini aja karena Allah iya tak paman ini kula itu di pembina pramuka tak wai cinta alam dan kasih sayang sesama makhluk hidup. Dan yang kita sama manusia dengan ilmu kata terobat ini, mau gol setuju didasari dengan rasa kasih sayang. Ini ku cerita hali, oh kan taholi terus tahani. Insya Allah, nevis taholi sifat-sifat yang kotor ni ku mendirsi. Terus dihiasi kalian sifat yang saya tahol tahali nanti terakhir nembe tajali tajali ini ku caron jowone caron gampangane tumus mulane jaring kula matur jenengan nek ndonga tak usah dawa-dawa cekak sing penting tumus kira mbak arep Allah mentek lah. Allah mantek nang sing karepe Allah madhum tek isa.
Mantan. Termasuk Eka bawa seni. Allahumma minal gampangi walancarin. Sing penting itu mos. Intine ini tu. Sebab kalau diceritain tiang, dari kita sini, diceritain tiang, kocok-kocok guru. Niku sowan ning gone Mbak Dimyati Raes Kendal. Lah ten mriku didhawuh karo Mbak Dim Loyarham Mbak Dim. Iki ana sing durung nabi. Delelae wonten sing tesih jomblo. Iman. Mboten, mboten sing terus apa. Oh. Delelae durung ana sing durung nabi. Iman. Nah. Terus Mbak Dim diamin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Setenanan. Sengami setenanan. Allah bareng gimana nama? Allahumma lais al-fatihah. Iku kak. Langsung ke bujur. Dan aku mulai kemudian batin bang ramah. Omai sing tak cerita omai perubahan. Lamar Rembang nalika nikahan kron kula tobo pripare Rembang. Nikahane wis brudul. Lho, jenenge napa? Allahumma laris. Nek carane mustamir Allahumma minal katutin. Gimana tenan kok kok sing penting tumus niku wae. Atang ya. Siapa kok malam-malam baik. Nek iki ya aja dibantah. Pisan sing rombati. Mboten asrahe pas donga niku agene tumus dene dusun ning Gusti Allah. Lah kula jenengan kan ora donga donga Allahumma. Allahumma. Sing ngenteni mburi sing kesel. Sing ngenteni mburi. Sing mburi iku lho nang jarane kula nggih. Sing mburi sing ngenteni sing kesel, sing mburi takon lebare kapan. Lah kancane jawab niku nembe Allahumma iki dereng robana. Allah kedawan tapi ra temus nggih mesti mawon. Nggih senajan ngeten iki senajan ngedine ketek guyon tapi insyaallah sampai ngebengi mlandang jeneng. Allahumma lancar Allahumma ada sing salah sampai ngebengi jeneng. Ya ngeten nggih. Nggih sedaya khilaf nyuwun pangapunten. Hatta mulia. Monggo.